Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala muridiki awaddi wa salatu qatamil ambiyak wal mursari Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kasugengan rahmat berkah Gusti mugi tansah kajiwo kasariro wonten kersa dengan tiga sami. Nuwun kairing sakuing pakurmatan nenggih panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, nenggih panjenenganipun Bapak Slamet Pamuji MPD yang satu minulyo liwat kinurmatan. Wonten sanipun panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Mangunan ingkang satu minulyo liwat kinurmatan. Wonten sanipun panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuan Lemahbang ingkang satu minulyo liwat kinurmatan. Wonten kersanipun panjenenganipun Bapak RT Sepedukuan Lemahbang ingkang satuhu kalhormati. Wonten kersanipun panjenenganipun Bapak Ibu Kesenian Ketoprak Kredo Budoyo lan sedoyo waranggone ingkang satuhu kalhormati. Bapak Ibu tamu undangan ingkang sangat sangat kula hormati. Lurung biyen monggo sareng kula dherekaken ngunjukaken ros puji pangalembono kunjuk syukur wonten asipun Allah Subhanahu wa taala. Awit peparing pun nikmat taufik hidayah inayah ingkang dipun parangaken dhateng kula telasan jenengan tiga sami. Sehingga wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sami saged kempal manunggal nyawiji wonten papan punika kanthi mangke kawujengan. Salawat niwa salam kunjuk katur dateng bagi dan Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula telasan jengan dikoranto sabdo niwa pitulunganipun awit wekdal dalu punika ngantos minyak wonten jawabal akhir amin ya rabbal alamin. Pangarsanipun para lenggah para tamu ingkang sangat-sangat minulya niwa kinurmatan nyuwun kepareng kawula gempir kamardikan dhateng jenengan tika sami kawula pinici. Saking panjenenganipun kadang-kadang kula panitia penyelenggara kawula pinici ambuka wiwaraning saka wonganing wicara dwaraning kondo minangka jejering pamyawara ngaturaken urut rencaning tata adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing dalu punika. Menggah runtuting adicara ingkang badhe kalampahan wonten dalu punika. Adicara ingkang angka sepindhah nenggih pambuka. Adicara ingkang angka kalih nenggih menyanyikan lagu Indonesia Raya. Ingkang sami kersunaken dhateng panjenengan Ibu Rini. Adicara ingkang angka tiga nenggih atur pambagyo Basuki Arjo Wetrawipun para tamu saking pinaringipun Bapak panitia penyelenggara. Adicara ingkang salajengipun nggih sambutan ingkang sepindah kula suwunaken saking pinaringipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan saking Kabupaten Bantul nggih pinaringipun Bapak Slamet Pamuji MPD. Adicara ingkang angka gesel nggih panutup. Adicara ingkang angka enem nggih pentas seni ketoprak Kredo Budoyo wonten ing Padukuhan Lemahbang. Para tamu penggah ingkang satu rampak pinarak wonten ing bahagian wonten ing dalu punika. Nganci adicara ingkang ongkos pindah nenggih pambuka mila monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kadhi tetunggu wonten asipun Allah Subhanahu wa taala mugi pentas dalu punika tansah manggih kawujengan karyon tebih saking sakara-para. Mila monggo kita pikirkan di sarengan maos kasmala prodharaja. Bismillahirrahmanirrahim. Matur apeng panuwun mugi kan diwasan basmala kula insyaallah. Beto swasana dalu menika kanthi kebak rahmating Allah Subhanahu wa taala. Nanti adicara ingkang angka kalih nenggih menyanyikan lagu Indonesia Raya. Rewet dal sopanginan kula aturaken dhateng Mbak Rini. Yeah.
pilih sambung sama kau yang ganti merah yuning setio kalau suruh jengkar saya berarti palangkan tumut suwan yang panti pamedar sabdo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Salam budaya. Penjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, Bunda Kebudayaan Kabupaten Bantul, ingkang wekdal dalu menika konsilari penjenenganipun Bapak Sekretaris Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, penjenenganipun Bapak Slamet Pamuji SPD MPD, ingkang sangat minulya saking kinurmatan. Penjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Mangunan saha jajaranipun ingkang minulya saking kinurmatan. Pangarsanipun Bapak Ketua Bamus Kal UGI FPB Forum Pelestari Budaya wonten ing Kalurahan Mangunan panjenenganipun Bapak Sanimin Sarjana Seni ing minulya sing kinurmatan. Panjenenganipun Bapak Babin Kamtipmas Kalurahan Mangunan saha panjenenganipun Bapak-bapak Babin Sa wonten ing Kalurahan Mangunan ingkang kinurmatan. Pangarsanipun Bapak Ketua Pokgiat LPMK wonten ing Padukuhan Lemah Bangi kinurmatan. Pangarsanipun Bapak-bapak Ketua RT wonten ing wilayah Padukuhan Lemah Bangi ingkang kinurmatan. Wonten ngarsanipun para sesepuh, pilih sepuh, pepundin sepuh, ingkang hanggung masuti dumateng papan kautaman ingkang pinundi saingkang kinabekten. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu tokoh seni iki wonten ing Padukuhan Mabang saha sedaya Bapak Ibu tamu undangan wonten ing titilaksana dalu menika sagung dhateng asanipun para Bapak Ibu adik-adik kula sedaya pamirsa wonten ing seni budaya ketoprak krido budaya wonten ing sanggar Laras Budoyo wonten ing Padukuhan Lemah Bang ingkang kinurmatan. Dhateng asanipun bapak-bapak, ibu-ibu, pradonga, pamrawit saha sedaya seniman seniwati ingkang kita banggakaken. Keparenga langkung rumiyin sesarengan monggo muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng paring nugraha nikmat hidayah dhateng kita sedaya saengga saged lenggah utawi mirsani wonten ing sakiwa tengen panggung menika kanthi kabanggih kawidadan karahajan kawilujengan. Solawat niwa salam sumangga kita sareng-sareng kita sanjungaken dhateng panutan kita ing Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya rantos utawi tenggo sabdo pitulunganipun awit wonten ing alam projo linangkung benjang wonten ing yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Keparenga wonten ing titilaksana dalu menika kula marak mangarsa ngadeg sak wentawis wonten ngarsa jinggan tinggal sami
ingkang sepisan minangka wakil sedaya panitia. Ingkang kekalih kula minangka wakil saking panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Mangunan supados matur wonten ngersa jengandika sami. Wonten ing panjenenganipun niki dados ketoprak, dados mangke dados pundi Pak Aris Purwanto. Ing saengga dawuh kula supados ing samangke matur wonten ngersa panjenengan. Dening kang sepisan ngaturaken atur pambagyo ngaturaken sugih rawuh. Awit rawuhipun panjenenganipun Bapak Kepala Dinas ingin nyelirani panjenenganipun Bapak Sekretaris Dinas sowan ngajanipun Bapak Bamuskal Babinsa Babinkan Timas soho poro pengundi Bunisku Pak RT soho ngasanipun poro pamirso pandemar sedanipun dungkap ingkeng ongko kali dilihati coro wantering titi laksono dalu meniko awet saking kelompok sanggar laras budoyo wantan ing padukan mabang ngawantanakan penggiat seni ketoprak Redo Budoyo wantan lemabang berikutipun dukung dana saking penjalanipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Taekwondo Kebudayaan Kabupaten Bantul ongkoh kali saking ngarsanipun poro tokoh-tokoh seni sowo sedaya warga kanthi menika awit sedaya bantuanipun awit saking kula panitia ngaturaken agengi matur nuwun. Ing saklajengipun saking pemerintah paduan Lemabang minggahipun wonten ing pemerintah Kalurahan Mangunan sangat bangga nggih dados wonten ing Lemabang menika kathah seniman seniwati saha kathah bentuk seni kados dene wonten ketoprak wonten rawitan wonten reyok wonten kicok lesung saha angklung. Niki panyuwun saking pemerintah dumateng sedaya seni-seniman monggo dipun giyataken desudal saklajengipun supados wonten ing budaya wonten ing Lemabang saya kathah supaya majeng. Ingkang angka 3 awit saking panitia anggenipun nyamektaken lenggah sopa segan ingkang sarwa prasaja dumateng ngarsanipun sagung para tamu linanggung panjenenganipun Bapak Sekretaris Dinas S2 mugi paring pangapunten dhateng sedaya panitia. Mbok bilih menika tesih wonten catetan setunggal ira-iraan utawi lampahan ketoprak dalu menika niki suminten edah. Mugi semoga mirsani dumugi paripurna. Semantan estu awet saking kula ingkang minangka sulisare saking panitia soho pemerintah setempat awet saking kekirangan kalapatan ingkang kirang lucu dono mugi paling pangapunten agar kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti yang dicara cara singkut menjadi sambutan ingkang sebidang kusunakan dating penyelidikan Bapak Kepala Dinas Kabupaten Bantul dan juga penyelidikan Bapak Selamat Pamuji MPD berbeda sama sama kita yang ganti mereka layu sejauh terus jengkar yang Panti Pangan Aso Tumuju mengenai Panti Pangadar Sabtu semua kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan Rahayu, Salam Budaya. Lestari budayaku. Ingin satu kinurmatan panjenenganipun Bapak Lurah seluruh pamong kalurahan Bangunan, Pak Dukuh, Pak Ketua Pamuskal Kalurahan Bangunan, Bapak-bapak tokoh masyarakat, Pak Babin Tukang Kepas, Pak Babinsa, Bapak-bapak Nino Pratogo, Ibu Warang Gulo, dan Ugi Poro Parogo, saking Yudho Budoyo, ingkang satebu kinurmatan. Syukur alhamdulillah, dalu mriku kita pinaringan nikmat sehat sempat sakit sesarengan ekstremnya adi coro budaya yang luhur di mriku wonten pentas kedoprak wonten ing lemah bang. Bapak Ibu perlu kula matur saderengipun. Ayo kalian adi coro dalu mriku bangunan kathah sanget potensi seni budaya lan ugi pariwisata saengga menawi bangunan sarang-sarang membutuhkan suruh sepatus langkung majin maling babakan pariwisata seni budaya dan mungkin pun bagi meningkatkan kesejahteraan masyarakat konten ini. Bapak Ibu perlu kuaturakan bila konten ini bulan Juli kalau ini panggungan sampun DRI jika verifikasi calon rintisan desa budaya. Alhamdulillah, semangatipun Pak Lurah, Pak Muskal, LPRK, lan sedoyo jajaran tokoh masyarakat bangunan. Bangunan pancen pantes lan truk menawi saged dados rintisan desa budaya. Bapak Ibu, rintisan desa budaya menika jeneng ingkang dhatengaken jeneng ing boten sekedhik. Menapa malih mangke menawi sampun dumugi desa budaya. Pramila kanthi menika mboten saben kelurahan menika saged meraih predikat menika. Lan bangunan kabukti sampun saged lan insyaallah bisa mangke mboten dangu malih keputusan bupati ing penetapan rintisan desa budaya bangunan badhe tinggal megah. Bapak Ibu sedaya, adicara budaya mekaten langkung-langkung sakmika ngeresi pengetan dinten kamar dikan Republik Indonesia dengan KB hitung dosa walu kontenik kundi-kundi papan dipun gelar lebet mau dalu nonton festival kedoprak antar kapanewon hari terakhir konten ing bangunan Josewon Bantul kalah jengakan kedoprak penewu betes mau dalu Pak Penewu saham Bantul ngerikan Pak Wakil Bupati Pak Asisten harus sedikit lungsuran penewu to main ketoprak wonten. Saketipun kersani wonten YouTube. Lan menika mbuktekaken bilih budaya ten Kabupaten Bantul estu menika minangka bagian saking keistimewaan Ngayogyakarta. Mila kula remen sanget wonten ing dalu menika dipun wonten ing pentas ketoprak. Salajengipun langkung remen melih bilih insyaallah sak mangke menika bapak-bapak tokoh masyarakat kepada Pak Lurah badhe ngelirani syukur sane sedal kalian bumurah menika iki. Nah Pak Wakil menawi main kedoprak kalian Bu Wakil Bupati Budi. Nah menika dados masyarakat menika remen sangat nonton menapa para punggawa pinjangnya badhe wonten ketoprak prajurit menika sedaya dan ramil menika badhe kita aturi ketoprak ugi lan pinjang akhir Agustus ini wonten ketoprak Bayangkara nusul Kapolsek lan jajaran struktural Polres Bantul menika iki badhe pentas ketoprak wonten ing halaman Mapolres Bantul. Terus menapa kita saking kudu kabudayan menika sedaya seni kita gerengsengaken kelebet kita ugi nyuwun partisipasinipun sedaya masyarakat. Bapak Ibu sedaya, seni menika sentuhan rohani dados menawi tiyang menika tanpa seni biasanipun kaku. Nah, kesangipun menika kirang indah dados menawi kesang mau benar dengan iman, kalau mau indah dengan seni. Nah, kanthi menika insyaallah wonten ing lemah bang monggo seni dipun leluri lan budaya monggo dipun lestarekaken supados sakados asetipun Bantul, Yogyakarta lan Indonesia. Lan kula nyuwun pangapunten karena dalu menika
kalau kedah suan wonten ing sekawan titik saking paling wetan kalih sing mogiri lajeng pandak enten piyambak wonten pajangan atus mboten saged derekaken ngantos paripurna sugeng mriksani adicara kethoprak wonten dalem mriku mugi rancak wilujeng lan saged kados tontonan tuntunan ing dasar sedasa mugi lestantun lan ngrembaka budaya wonten ing lemah ban. Akhiripun tuku jenang ning Kalibayem insyaallah lemah bang adem ayem. Tuku jenang di daratan tengah sawah muga-muga lemah bang gemah ripah. Semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gandhing ngaji adicara ingkang sarjengipun nggih panutup kula monggo pun tutup kanthi wasa hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Salah sengi pun pedal kolator akan datang bincang pun kelompok seni ketoprak kerido kerido semua katur saya kalau kata kilap yur bangku tenar salam berarti beri teh warito warina ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten dalu puniko sampun siap pun ngatur akan langsan di woro ketoprak mendecarios suro menggolo sumedan kita enggak pendapuk utawi dalan penyerepun Bapak Suhadi perantoto gending penyerepun Bapak Kardi Wiono keprak tanso penyerepun Bapak Suhadi Suhorowati penyerepun Ibu Legi dan Ibu Sumika dan sebuah kalau wadipun sesebuah penyerepun Bapak Duko Bapak Ngatio menggah poro paroko ingan berdengaya karyo Adipati Bronto Kusumo atau penyimpun sederek Sokon Patih Suraji penyimpun sederek Kancil Raden Subroto dan Dalu Peniko kasto penyimpun sederek Miskan Raden Sasongko wonten Dalu Peniko kasto penyimpun sederek Salimi Suroyuto wonten Dalu Peniko kasto penyimpun sederek Wardoyo Enggak Dagel wonten Dalu Peniko penyimpun sederek Yatno dan sederek Tarisma Seco Darmo, wonten dalu punika kasto panjenenganipun Bapak Purwo Arsono. Nyisco Darmo, panjenenganipun Ibu Wati. Seco Guno, wonten dalu punika kasto panjenenganipun sederek Tarwi. Seco Raga, wonten dalu punika kasto panjenenganipun Bapak Aris Murwanto Lurah Kalurahan Mangunan. Sumitan wonten dalu punika kasto panjenenganipun Ibu Yahmi. Menggah Embani, wonten dalu punika kasto panjenenganipun Ibu Wiji Lestari. Menggantungluk warsiak wonten dalu menika kasto panjenenganipun Ibu Supi Suramanggala wonten dalu menika kasto panjenenganipun Bapak Konijo Kelawar Rewan dan Wiri kasto panjenenganipun Bapak Konikin Bapak Jimin Jelasan Bapak Kianto Surabangsat wonten dalu menika kasto panjenenganipun Bapak Buah Surabento wonten dalu menika kasto panjenenganipun Bapak Lasiman Mekaten para-para boyang badhe ngayahi karya sugeng dalu sugeng resani ngantos dugi paring poraning cara punika sasuwe gending pangko aturaken sandiwara ketoprak temuten kawitan nyuwun
Thank you.
Kalau kan, kan terkaruhlah balik akan sebutkan.
kadang secedar ora kesono. Mergo lingsung mengko menawa ana sing ngene ya ngarani yen ora kena kanggo tepuk tuladane para kawula ing panunjuk Kanjeng Adi. Kakang Siwales. Sejatosipun milu kapurnes. Kanjengan kakang secedar meniku boten saged nampi pucak. Ya. Jalaran piyambakipun ugi kalebet kawula ing Kabupaten Trenggalek. Eh yo pikak. Iki rawuh Sumatera punika kami tak sanandar kosmane kene iki kurang aku timbali kowe kabeh supaya raja aku go kepengin jaluk usaha jujur anggonku pirembakan karo kakang Soto sang bisa aku dirarat gondoro sama kakak Soto suwe-suwe kakang Soto Darmo ngandhapi menawa kagungan putra putri sekataran sumi kamangka yuswane udan para 15 taun ateges kuwi wis bayai kuwi ning putine lakani cara mungkin kanggo ngatonake rasa kepulaku karo kakang sedaya kandhang aku duwe putra kakung kang parah cublot wis sak nembuk aku karo kakang sedaya wong menawa sedaya bakal tak nampake kan nggih Bu mung wis kok kakang pati kerti pamuju empat ing kawitendang ya menawi Kanjeng Adipati menika kagungan tunggaling ingkang kados mekaten tumrapipun kula ngalih garwa namun semanten gegandhingan lare nusa menika wonten nalipun jodho-jodhoaken tunggaling pemanggih punika kula kinten dereng pas mitrat nesota Kanjeng Adipati menika saken pati. Ing kono katon nalugani roti kang terus abot panjenengan. Ing senajan kanggo piye wae. Subroto kuwi putra Adipati kudune. Kudune ya Pak Budi kudu karo dhewe. Kepara mung sing kang ngromo sasangka kudune. Kula kok sing kampung ngendikan kuwi pati. Dile kang maksud Broto kinawetan pun diwasa nanging mangke mbok bilih Kanjeng Rama saged ningali piyambak kados pundi samangke maksud Broto sampun siyasaga napa dereng Kanjeng Rama iya nalika kula sarujuk sanget bilih kang maksud Broto men sampun ajeng diwasa iya sira pati kula aja wedi kangelan putra Sugroto timbang supaya kula Kalau kunci,
Kepanggung jauh kali romo, sasongko, lonci, buk pikir pun kepanggung akan,
kulo badhe nyumreho kalian Kama Subroto. Kama Subroto. Iya. Monggo pun penggali pun kalimne. Awit kersane pun bapa Kama Subroto badhe pun gabung kan putrane pun ing warok Sedatmo. Menika putrane pun Sresna ngakuwi kan Mas. Monggo pun penggali. Namun pun Tresno, ini kemahin ini sampun Tresno, ini kok Tresno kan Mas? Dimas Sasong. Loh, ini situ sendiri kan Mas? Aku persoalan selalu rantik enggak? Namun uraku diperlu aku nanggung di kamu sendiri, Mas. Dimas. Loh, ini kok kan Mas? Pun kakak ngedongi lo banget, selalu jauh sepehut marah. Namun satu menit. Kau sayang aku, ikut kan bilang dasar kau pokok itu statik. Kau jika mak. Dan mongko orang nanti, aku tegas. Kurang diri rosot, no marah. Cukup, orang sakit, kau kagum kecil. Ini belum pangapun teromo. Ojo gawe Thank you.
persiapan nopo tamu seko kabupaten. Rak yo wis do foto kabeh to. Wis tak foto. Anggen. Karo bukti karo kakang. Kakang dhewe wis tak siap. Para wakil polisi nang saking ngarep ben kakang harus digawe. Para wakil polisi nang wis marani aku. Karena sing arek bantu apa-apa tak kon. Wong adi kok terus rumangsa bekti karo kakane. Kuwi barang sing kleru. Ngono lho, Di. Wis wajibmu kanggo nyengkuyung kakamu anggone pengin duwe gawe ndaoke anak wedok pinter karo Den Mas Broto. Kuwi wajib dudu darma bekti. Makane ya, Di. Usah loro kabeh adiku sing tak tresnani. Ya ora tak tutuli di mriki. Yo. Nggih. Kuwi aku jare iki. Nggih. Yo, Pak. Jare iki. Yo, awake dhewe kuwi muri-uri budayane para winasis. Rikala jaman semono Nadyanto Warok kuwi nek digegulang kanthi temen kasunyatane aku digawe karo Jeng Bupati kon bengkas dandal ning Gunung Klothok ora nganti kringetet bae wis bisa cakraken kuwi kinangka hasil bulan rogo karo rasa akhire iso ngrampungi sak kabeh tetara jaga ketentreman mula ya Di iki kan iki dienggo nyuga tamu agung saka kabupaten kowe kabeh takon gladen warukan nggih aja lali-lali siji iki kang iki apa nah dadi ati iki kudune yo aja gawe wirang kakane sing wis kondang warok ning lakase iman lur gladen warok. Ayo, Di. Di singkir, Di. Thank you.
Thank you.
Pancen lo patus dadak kono sing mantriku. Pancen putus kalian ajengan di pati. Kamu semanten Bapak. Pilih Lampung kulo riyen sipo tak matur jumbul. Kenapa sebab itu? Kulo mlebet wonten ing wonten sing semanten Tunggu kita. Ulam lapun engko sampun tuniring-iring dhasar. Lalu lo kawin sing. Wi lo, di dorumokno. Iya, Pak. Kowe iki gelang karo. Kowe seprana setene rane ngubrahe ambek kon lagian sedulur-dulur ning sabrang. Ki pate adu-adu ning semak ming arep karo kakangmu. Kowe wis krungu dhewe karo dhewe. Kalau sesu naik gladen, orang bener kaya biasa nih, cah nongkong diladi, cah nongkong diladi. Ya, tentang Bipati. Terus malah sepatu lo, tumbuki wonten ing pendapi, malah kekoro sampun dipun gelar panggung. Malah lo tinggalnya gak kok, malah gamelan, tamu undangan ikan. Sampun anggel yang kuyo menopo ikan gadis ke sampun kakak setorkan kuro derek remen kakak remen kuro gadis kudi dalam kan setorkan momen iku setunggal ikut larut nanti dipun suyuti dapet monggo terparati nanti kakak setorkan kalau mau juga sampun monten tamu saking kabupaten. Oh, iya. Saking kapanewon. Iya. Saking kalurahan. Iya. Sampun sami tegani di pleksa kipate. Iya. Kami saking menikmati. Iya. Jauh dipun. Pinten-pinten. Kepuan. Pinten-pinten. Jamel. Tadi. Oh, nawe. Nopun. Jamel. Nawe pinten. Kalau kita urun tujuh, kalau kita dipakai sabun, maka kita ngatur lo ya mbak. Terus, kalau aku akan saudara buatan. Sak, dapat dinten sama ke, sakin tak dipakai sabun. Ngatur, ngatur, baik. Ini, kalau ini bibir, orang bibir, kapan tangan kok. Orang, orang. Bu, ini, sedaya dinten kan, di warok seman ini, saya kipatik, kalau saya ingin menikah, monggo pergawakan, dan menopo rayi pulau sambung toto rampe, pebu sapi, wangi hiburan, sambung siap beliau. Namo katanya kakak sedang, gitu sawasul, kalau menikah, menikah, warokok, dalam ikut lutus, gak tersimpan. Ingkang sepindah, disimpan, disengat, terasa, sasan pun takkan sedang menikah di pinggir. Semun, raro menikah di paten, gandengan naliko semantan, sejatuh si pun ikut putra jihu. Raden Subroto menikah tinggal sakin kandik paten. Tinggal? Oke. Raden? Lagi. Terus pun tiga kita bagi pelaturan. Kesanipun kanjeng adipati pun sewu kula menika langsung sak menawi dipun utus terus sewu kita kan nggih. Ya
pun lu ngapain sekenake. Kulo niku kok rumaos saja matur. Kulo tekan nami kulo ya damak. Atur kata sampeyanmu. Sepindah leh kulo wangsuli. Pilih kulo menika namung kali kali nabi pun kepisanan Ipun juga Kali
nggon tangan, kaki, nggon sikil. Nggon sikil ora pantes Pak, ora dadi garwane Raden Mas Broto kok kencing rambo. Ora apa kok ya. Piro rambo sing kok tuku piro ten? Aku kemoki kok Pak, nilaine bengkel di 10 lho Pak. Yeah.
Kesenian itu 6 tahun, lama 7 tahun, dokter berenang antara yang mana? Selasa. Selasa.
putra-putra supaya aku kemen eleng karo King Maha Kuwasa.
podo seneng, atimu podo ginugah kabeh, katon dunya anggonmu podo seneng-seneng. Gak gini ngelipur, sebab itu gini ku wau, damelan di samurang, gak jemur ku male, di tangan pun di samuniku brek, kita ambil. Yuk, gak banyaknya dengan tau gendang. Nanging kowe uga mangerti yo. Nggih, Simbol. Marang kahanan lakon iku sing tak sandang. Iki ngono yo, Paman. Nggih. Satemene sekawan aku iki ndalan. Ono kanjeng Adi Patinten ya. Nggih, ndalan. Oh, aku supaya sowan. Nggih. Kakang iku aku ngateni ana ngono. Yang ku jalani rumah di papi jauh mana sih orang gak kilo nanging di jalani rumah di papi ku aku supaya jauh jauh marang sari jini wanojo sing ora tak tersenang akan tidak makan malam di batang puluh jauh Allah mana di jauh makan yang paman si Jiki pasti mesti makanya Andre Jatuh mau itu cuci minggu orang dikong itu jauhnya menang Jiki karena Jiki kenapa iya dong iya dong iya dong iya terus kembang iya dong iya aku ditarik kudu ninggal api jauh supaya enggak malam panutio kan arang sumpah. Oh, ada. Ini aja panggilan pun lho. Aku lagi gelem. Jaya ini. Gua lagi gelem aku gak ngerti kok sing arang suminten iku mau kaya opo. Ya yang suminten iku tuh mindake becik apik. Lah yen mergo dheweke tuh mindake ora becik. Sing ngeten lho. Apa ora kempet? Tresno menika jalan seperti ini makanya aku kulitnya iya aku kalau tulis nomor itu wonten aku juga tahu rungu ngendiko sing kaya ngomongin anjir namanya aku wakil soli kakak gue tuh kita daim atiku yang orang tuh yang rosa terus lo malam dewe aku rabaga ngaku lo oh ada jalan itu ya ini yang jenengi berdaya aku itu kan gue sakawasih urib nah pertanyaan pun darah sampai ini kok ada ini gandeng aturan yang dikali Jawa Roma di Pati Roto Jepo Yesu ngantin tindan aku ditunggung minggat supaya gak dipakai oh kata kesannya jalan kuku hatiku aku raso ngakoni aku saiki ini dino aku kudu ngomong supaya gak dipakai terus kesa aku sakit bergale iya kalau kan songkoy aku ngomong isi lo kue kabin iku mau aku bakal modi marang sliram. Kira-kira kuwi sestes marang aku setiap tubuh apa ora? Yen setiap tubuh mestine kowe melu sak polah laku ono ngendi? Mestine sliramu melu marang aku. Kados yen kudu kemawon Ndoro. Nggih. Kados kudu kemawon Ndoro badhe tindak terkudu kemawon kula namung jebate nderek. Kowe kuwi kalau sampun terus no kalian orang aja di wong pahit di meja mandian bisa cimun ini harus banyak cimun ini aja itu yang belum mentah pulang isu ya paman saya ini anggol mau nyambut gawe kalau yang tak dipakai mau ngomong dipakai ini cukup mau ngata ayo aku deh aku gak mau